Kabupaten Pati Bumi Minatani. So dipun pangarsani Dek Ruslandati. Resampun dungkap titi wanyini pun jam bolu. Punjul wolong menit. Ing dalem kau badhe kasugoto. Kambyong saking Seniwati Senati Wahyu Budaya ingkang mijil saking Sunagel. Pramila salam kito. Wahyu Budaya jaya. Sisro kapung seputri kang dat kunurmatan ing dalem niku. Kethoprak Wahyu Budaya. Tontonan mugi dados tuntunan. Pramila kethoprak Wahyu Budaya. Jaya. Tetap jaya. Prosesro kapung seputri kang dat kunurmatan ing dalem niku. Dalem menika badhe kasugata Gambyong Paryanom. Ingkang kasto dene widodari widodari saking kayuwangan Wahyu Budaya. Pramila suking dalu suking pinarak suking mirsani ngantos nggih titi purnane pagelaran ing dalu punika. Nuwun. Thank you.
Lokunes nenes bicara. Oh.
ya Allah biha, ya Allah bilku Fatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bilku bil Fatimah. Ya Allah biha, ya Allah bil husril khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bil husril Arso kakung sung putri ingkang dahat kinurmatan dalem niko sedherekipun pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Budaya kapurwakani dalem niko badhe atur sambutan saking panjenenganipun Bapak Pimpinan kita
Nunggih menjalipun Bapak Ruslan Hadi minangka pimpinan Sandiwara Ketoprak Wahyu Budaya. Dumateng menjalipun Bapak pimpinan kita nunggih Bapak Ruslan Hadi wekdal soh panggilan kaula aturaken. Sumangga. Monggang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assholatu wassalamu ala Rasulillah. La hula wa la quwata illa billahi ayyul antim. Para alim, para kiai, para bapak ibu kakung semaputri ingkang dhasinudarsono. Terutami ing dalem niku. Kawula anggegempil kamardhekan jenengan dika sami ingkang tanpa subosito. Napa sebabipun kok kirang subosito? Panjenengan wonten ngandhap, kula wonten ing sanggilipun panggung. Para bapak ibu kakung semaputri ingkang dhasinudarsono. Terutami Bapak Sarwi Dalah Garwo ingkang kula hormati. Bapak Kepala Desa Dusun Bumi Arjo sumrambahing para pamong ingkang kula hormati. Bapak Muspika Kecamatan Keling ingkang maringi izin pintas dhumateng rumah dalu menika ingkang kula hormati ugi. Mboten sanes sedaya masyarakat ingkang sampun nampi undangan saking Bapak Sarwi Dalah Garwo ingkang sami rawuh ingkang kula tresnani. Para bapak ibu kakung semaputri ingkang dhateng kinurmatan, saderengipun kalau matur monggo sesarengan kula dherekaken nyaosaken puja-puji syukur dhateng rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kranten menapa penyang dalem menika saged rawuh ambuktekaken pagelaran Kepak Wahyu Budaya. Kranten dipun paring kenikmatan dening Allah ingkang wujud sedaya sami sehat, sedaya sami seger waras, panjang umur, amin Allahumma. Shalawat salam kula aturaken junjungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang penjan tenggo-tenggo utawi penjan ajeng-ajeng syafaatipun benjang yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para bapak ibu kakung semaputri ingkang dhateng kinurmatan, kawula matur nuwun sanget atas timbalanipun Bapak Sarwi Dalah Garwo.
Kula matur nuwun sanget dumateng Bapak Sarwi Dalagarwa ugi Bapak Sarimin saking dusun Senggrong. Dene kawula ing dal menika dipun timbali sepados kagemangah Yubagyo putra ingkang sampun dipun kitanaken. Mugi-mugi putra ingkang dipun kitanaken kala wau mugi-mugi enggal saras enggal ngabdi wonten ing bangku sekolah malih. Oke, kula sak rombongan maturun sangat dumateng Bapak Sarwi Dalagarwa. Mugi-mugi sabibaripun nimbali keprak wahyu budaya. Swakarganipun dipun paringi slamet. Dipun paringi jenengan kathah barokah. Mugia dipun paringi panjang yuswa. Amin Allahumma. Amin. Para Bapak Ibu kakung sema putri ing dalem menika kula badhe ngaturaken cariyos utawi lalampahan minangka pamundhut. Ing dalem menika badhe ambeberaken cariyos sejarah wonten ing Giripura ingkang mawi rairan Raden Barata jumeneng ratu utawi pengenyatan Patih Surya Dahono. Para melokan menika caros dalu menika dereng nate wonten mugi-mugi lalampahan ingkang sampun dipun kersakaken ingkang kagang dalem mugi-mugi saged manfaati dumateng keluarganipun sedaya. Mugi-mugi caros dalem mangke supados saged kangge tepo tuladanipun sedaya masyarakat dusun Bumiarjo sawataipun. Para kakung semaputri kula matur nuwun sanget atas donganipun sedaya masyarakat dusun Bumiarjo. Alhamdulillah wahyu budaya wiwit bulan Sawal hari ketiga. Alhamdulillah Sawal apit besar suro ngantos demki sapar. Alhamdulillah diparokai Allah wahyu budaya laris lancar lan jaya. Amin nggih Pak Ibu nggih. Mugi-mugi mangke sabibaripun kula pentas saking dalempun Bapak Sarwi mbok menawi wonten satunggaling piyantun ingkang badhe ngersakaken dumateng rombongan kawula. Monggo kula aturi tindak langsung wonten griya kula dene perkawis regi saged dipun rembak. Namung mboten perlu kuatos lan kuatir. Wahyu budaya menika jaga nama baik. Ketoprak sak pati menika kathah. Monggo wong dipun damel nggih kersanipun pajeng. Nanging kula aturi ngimut-imut ketoprak mangke ingkang berkualitas. Ingkang berkualitas jaga nama baik niku mboten kathah. Mugi-mugi kula sarumbahan mangke dipun timbali perkawis anggota Wahyu Budaya. Anggotanipun tetap mboten gontas gantos. Semalih wonten tambahan anggota enggal saking Solo. Menika saking isi menika kanconipun anak kula Deni Prasetyo. Mugi-mugi anggota enggal ingkang badhe nyati dumateng rombongan Wahyu Budaya. Mugi-mugi lestari kalis ing sami kala. Amin Allahumma. Amin. Pramila dene perkawis regi monggo saged dipun rembak.
nanging menawi wonten satunggaling piyantung ingkang boten mampu kok kepengin nimbali Wahyu Budoyo, monggo kula aturi tindak langsung boten griya kula dene perkawis regi saged kula saged nulung tiyang kang boten mampu. Boten beda kados dene Bapak Sarwi ing dalem menika nimbali Wahyu Budoyo menika kagem sedekah dumateng masyarakat Dusun Bumiarjo. Pramila kan mika mugi-mugi sedaken Bapak Sarwi mugi-mugi katami dening Allah, mugi-mugi pikantuk rezeki kang kathah barokah dening Allah. Amin Allahumma amin. Pramila kan mika kalau mboten badhe matur panjang lebar namung nyasi pirsa dumateng panjenengan yen nimbali rombongan kawula monggo wiwit tebih mawon. Walipun wiwit wulan sawal apit besar suro menikom wonten ingkang sawal sampun wonten gangsal welas apit kantun pitu sampun wonten 23 dene besar sampun wonten 17 suro wonten 16 pramila kanem menika mbok menawi badhe nimbali wulan menika kula aturi enggal-enggal tindak mriku dene perkais panjer mboten dipanjeri Wahyu Budaya mboten napa-napa. Sing penting rembak menika saged kagem sederekan. Pramila kan menika cekap semanten gen kula matur. Mugi-mugi masyarakat Dusun Bumiarjo salebetipun rawuh mbuktekaken pagelaran Wahyu Budaya. Mugi-mugi pikantuk selamat sedaya amin. Bekantuk rezeki yang kathah barokah dening Allah amin. Mugia dipun paring panjang yuswa amin. Mugia masyarakat Dusun Bumiarjo benjing wonten Mekah Madinah amin. Panutup yang ngatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Oh.
ngaturi pambagyo wilujeng. Nuwun para sutresna budaya kakung semana putri. Sugeng dalu, sugeng rawuh. Saha sugeng pepanggihan kan warga ageng. Paguyuban sandiwara ketoprak wahyu budaya. Sadaripun pawiyatan kita purwa kan. Ing mriki keparenga kita ngaturaken prikonco ing sami manggul kewajiban ing dalu punika. Pagelaran agung ketoprak wahyu budaya. Inging mijil saing dusun ngagel, Kecamatan Dukuhseti, Kabupaten Pati, Bumi Minatan. So ingin dipun pangarsani dengan Dimas Ruslan Hadi. Dewan Dalang Kasto diring sederek Samad Nugroho. So sederek Kiraji Swiryo. So sederek Aris Sutik. Pangeprak kasto jenis Derek Sukarmin. Pakliran kasto jenis Derek Bai, so Derek Elvin. Tata lampu kasto jenis Adimas Bakrianto. Dekorasi yang dalam niku kasto jenis Adimas Dwi Susanto. Toto Busono Kasto Dering Nimas Ayu Niken Sari. Binarung Ungling Kiai Goro Bugo. Ingin karamasain keluarga Krawitan Wahyu Laras. Ingin kasepuan Dering Bopo Parm Prasojo. Sore Nenggo Pangling Waranggono Dering Nimas Ayu Iswari. So Nimas Ayu Suara. Para sutresna budaya kakung semua putri. Ing dalu punika saing sagutrah wahyu budaya. Kepareng ambabar carios ageng. Sejarah ing kraton Giripura. Perebutan Kiai Korowelang. Dumawah pirangan. Baroto jumeneng ratu. Ewa dini poro parogo yang sami ngajarus ing siang puniku, ing dalu puniku. Baroto, pinongko teleng-teleng ing carius ing dalu puniku. Kasto dining Adimas Bagus Deni Prasetyo. Resi Sumbing Asmoro, kasto dining Kiraji Swiryo. Sang Prabu Sindu Negoro ing dalu menika kasto dening Adimas Putut Widodo. Garwa Prameswari Puspaningrum kasto dening Nimas Ayu Hartiningsih. Patih Suryo Dahono ing dalu menika kasto dening Adimas Aris Sutikno. Temenggung Suryopati kasto dening Adimas Jiwit Parjianto. Iwon dini Temenggung Angga Wangsa ing dalu menika kasto dening Adimas Anom Suyatno. Sinopati kasto dening Adimas Agus Wibowo. Resi Sangga Langit kasto dening Adimas Nanang Wibakso. Indah Sawitri kasto dening Nimas Ayu Wiwin Wulandari. Iwon dening Anggoro kasto dening Adimas Bagus Muntari. Wonten dusun Karangpilang Mbok Kerto kasto dening Nimas Ayu Wati Pujastuti. Untoro
ing dalu menika kasta dening Adi Mas Bagus Utik Sutrisno. Ewa dini untari kasta dening Nimas Ayu Ambarwati. Salah dipun wonten ing pucang sawit. Mbok wangsa kasta dening Nimas Ayu Niken Sari. Wahyono kasta dening Adi Mas Bagus Kasminto. Yuwandini Sulastri kasta dening Nimas Ayu Listyowati. Adipati Tip Janingrat ing dalu menika kaparagani dening Adi Mas Bagus Didik Chandra. Iwadini Dewi Suryawati kasta dening Nimas Ayu Yuyun Susanti. Mekaten para miyarsa kakung sumang putri menggah pandhapa ing para paraga ing sami ngajaros ing dalu punika. Wasana saking kita sagutra nderekaken sugeng pinarak. Sugeng kamirsani kanthi susanti. Hangesti budaya kinarya luhuring nusa lan bangsa. Sepisan merdika, merdika sak lami-laminipun. Sekecakno pinarak inggo purnaning cariyos. Barata jumeneng rata.
Anaknya mau tidak bicara. Kau isi
pasti ngawir. Kowe putrane Nalin Bro aku sing kene iki. Santap sing ketemu. Dalam sen. Ya rambut kucek. Ya rambut kuwon. Kulo foto ya. Yen kok kapan ditan makan. No kok iki kok mung kok. Gua betul pita terus. Ya, gua kan orang pitoi. Nang kenalnya pak dan gua nyontok. Dan gua putrane sang prabu Sindunegoro Enggiri. Kamu boleh sakit banget buat yang sepuh. Kau itu unikot yang sepuh kamu. Dongengi koyong ini. Por dia.
yen pun kakang mus nindakake dawuh-dawuhing panembah tumraping para kawula. Sih. Gridane ati ora kuwowo bedhak sutane mesti. Dayane manungsa ora kuwowo. Ngelangkai wasesaning Bathara. Dadi aku lan Kang Sliro kuwi mung sakderek. Ewa dene impen ku mengko tumus. Mbok menawa kuwi wis dadi pepacuing kowe. Ayo man, sing ngratu ana ing ciri. Yo kene ora perlu tak kadang.
sing baku yen ratu sesembahamu ora mati dadi pepalan urip kejoso wonang kang sejabat iya iya kowe uga putrane Sunan Prabu iki uga dadi pepalan ora dadi tusuk kowe durung dadi tusuk sing tersi yo gene iki urip bayi iki urip besok tuwa tebos mesti dadi watu sanggup. Eh, pawongan, kembawa topeng. Kowe manusia kang licik. Ayo, nek pancen kowe lanang jati, buka topeng. Kilo, kang dadi pepalamu, temen gongkong kowe. Ora perlu sapa. Aku salah sawijining prajurit. Kudu melu cekake adil. Bani lemah nanging tak dekati wujud ke janji ayo rongke ke orang Sang-sang. Oh, kak. Terus, apa benar? Oke, menikah untung. Awit,
sakanipun Surya Dahono. Gitu ya kalau sing awak ngrebat wonten konangi Jabang ing badhipun pejahe kalian Surya Dahono. Manungsun mawon dipun menangaken budidaya wontenipun Bayu Kula Trina. Badhe kula sunaken dhateng pangos pejagat. Mbok menawi saged pawon mugi-mugi monggo. Yeah.
Mas Wae. Garwa Prameswari Sunan Prabu Sindulegoro. Wis ngendika yen ana kahanan kang mbebayani tumrap negoro. Dirimu kula kersa kuwi aku bakal munggah oleh pendopo. Kecik sing layu. Ratu nek iki pura lak kaya mung
dalam saya tepi. Esturi pun ini bapak pisan. Kulo ini boten mangertos milih panjenengan menika ingkang gaji 100 kontri kiri kulo sak. Lho, kulo ngerti to? Bapak pisan. Krungu wae dulu. Bapak pisan. Oh, ya saiki tak wene ngerti ben kulo. Kok aneh? Aneh iki. Monggo mentas kemawon. Menawi dipun petak. Dereng kemawon Sunan Prabu Sindunegoro. Menika murid kasil dan jati telas patang puluh dino. Lah kok penjenengan menika dados ratu menika ingkang nengkaken dados talendra sing kok dhisik iki war sapa sing dadi aku ratu aku tak takon. Injih, kowe ngerti tatanane. Yen sapa ratu mongko mangkat utawa sedo. Injih, iya to. Utawa ora ana ning panggonan. Sing wajib ditani sapa? Untung dalam saya. Engkang wajib gentosi menika inggih Turas Nalendra wonten inggih. Yen Turas Nalendra mongko ora ana, sinaosa ngaten. Menika inggih dipun rembak dhateng saka wis adipati anda. Adipati ora perlu. Ratu iki kari awake dhewe. Oh, dados kula menika bupati, bupati iki kudu manut karo tatanane ratu ora kaya ngono. Nggih. Ana apa ora? Lah kok ngiri pura wonten wawane gak ngerti kata iwan dan apa? Mongko hukum lan peralatan ingkang dipun tindakaken mungguh peralatan kula wau kedah dipun damel disempuyung kabeh para saka guru kalebet kadipaten anda awet ingkang nindakaken menika mboten namung kawula sakiwa tengenipun sih langit inggih kawula alus kawula ingkang wonten ing kadipaten andalan. Lah kok panjenengan mboten merlokaken kok dhisik apa ngene kowe iki meri nek aku dadi ratu ngono mbok oh babar pisan meri karo kalungku aku saiki aku dadi ratu pisan mboten babar pisan mboten yen kowe meri karo kalungku aku ben kowe meneng orang gawe gendro kowe tak bagi mboten babar pisan mboten apa kula menika mboten badhe milih dateng Palungguhan napa malih mboten ingkang dados hak adate kaya ngene nyuwun sewu adate iki kaya ngono ya Teh ya Suryapati sapa melu gelem nyampuri urusan ning liyan mongko atine dhewe iki kepengin ya kaya ngene gambare nggih nggih lumanggaken nanging kula namung jejekaken ati mongko sedanipun Sinun Prabu Sindunegoro menika dipun trekah dhateng sanes. Iya. Panjenengan menika patih. Iya. Donjo ira badal wakilipun Sinun Prabu. Bener. Menapa ingkang sampun mejahi Sinun Prabu Sindunegoro sampun kecepet? Prajurit bawahanku tak sebar payung. Supaya goleki sapa sejatine sing wis wani merjaya Sang Prabu. Nanging nganti wektu iki durung bisa ketemu mulo. Murih aja nganti negara Ngiripura karikane diwaca dening Bupati Patmonco utawa ratu-ratu Jaba aku nglungguh. Nak kaya ngono ya Teh. Nyuwun sewu. Menawi wonten glagat-glagat pasemo. Sinaosa mripate ora melek. Ora bisa nyawang kahanan nanging bisa ngrungu. Najan to ora duwe nalar kang jangkep nanging uga bisa ngrasake. Apa sing ora rasane? Ora kedumuk. Apa? Sinten ingkang mejahi Sinun Prabu Sindu? Sapa? Panjenengan. Iki ana tontonan sing apik. Aku pepundhan lan sesembahmu mongko didakwa memateni liyan. Kowe ngerti? Kon kudu tumindak candolo mapateni dene liyan. Ngerti apa ora? Pokoke sawang kabeh padha ora wangsulan mergo pancen orang. Lah, saiki aku genten tak takon karo kowe. Ra ning ngono ukara. Sapa kowe? Kowe dakwa aku iki. Tak boleh ini. Yang di Jogja harus ngomong. Rangkepohnya.
ketemu sakelintir yang menungso. Tak umpama aku. Sakelintir yang wedi sing mapan ana tengah kali kang banjir bandar. Mesti bareng seret dari kelih banjir. Cekel, rangkit, yang perlu paten. Ayo, rangkit. Yeah.
Hey!
Yeah!
ora bakal mundur saka pawagan yang kudu ngentuk kemenangan. Ning papan iki sisan bakal gawe thank you.
Yeah.